ana yoga ya yoga buta ana sinden ya sinden buta nanging wis dadi putri buta ana dalang buta nanging wis insap warna-warna busane Sang Prabu Naraka Sura Cinandra kanthi kaya panjraing Puspita. Sama jenengan. Oh ngaten, mboten noven kali Akbar. Nggih. Oh. Dari mana, Mbak Dari Rizky? Pasuruan aja. Pasuruan aja. Nggih. Nama lengkapnya siapa? Rizky siapa? Rizky Hartini. Sekarang kerja. Enggak, Oh. rumah tangga. Oh, ibu rumah tangga, luar biasa. Wes saiki bedakane sing gampang wae Dik niki. Sampeyan. Tak bedheki, ya ta? Nama lengkap kuwi sapa wis? Aku bisa Mas. Joro. Muhammad Raden Ayo. Akbar Syah Alam. Ayo cek kewalik wis. Keliru. Keliru, ayo diurut nih. Mau aku ora urut ngono kuwi. Ayo, sapa? Raden Terus? Raden Muhammad Akbar Syah Alam. Raden Muhammad Akbar Syahlam. Benar. Rumahku mana? Nganjuk. Nganjuk, ya udah. Kasih Mas Salah, Heru. salah. Lan ndi omahku? Kediri. Oh, nggih, bakale. Nggih, amin. Kaos. Ya iki, penak to. Wis to penak. Heeh. Inggih. Makasih. Yang terakhir. Selamat malam, Markus. Sapa jenenge Markus? Tikus. Hei, Ado-ado teko Surabaya. Wah. Pripun kabare Cak? Waduh Cak Surabaya rek. Ado-ado teko Surabaya cuma kepengin ketemu wong tinalan. oh ya, nyusul Surabaya luar Keren. biasa. Namanya Pak Markus. Nggih. Aku sing bedheki ya Pak ya. Go. Surabaya kudu iso lho saiki ya. Nggih. Dukun bayine Surabaya sapa? Ate. Sak menika kathah Kang Mas. Oke ya. Oke. Nasi goreng terfavorit di Surabaya nasi goreng apa Bapak? Nasi goreng babat. Ada lagi. Asin, nasi goreng asin. Yang paling favorit di Surabaya itu kalau nggak salah nasi goreng jancuk gitu. Ya jajan. Ya, ada Mas. Kuwi tuku terus bisui ngono to. Bapak Markus dari Surabaya. Nggih, saking Surabaya gubung. Gini aja Pak, pertanyaannya gampang. Sebutkan 7 nama wayang sembarang pun. 7 nama wayang. Ayo, sembarang wis. 7 aja. Ayo. Gareng, Bagong, Semar, Petruk. Papa kok ya diurutne penak men. Malih. Kurang telu. Kurang telu. Narodo. Koyo adoh men. Togok. Togok. Karo Markus. Karo Sengguni. Sengguni 7. Oke, kasih Mas Heru. Tak foto Matur sih. sembah Oh nuwun iya. Bapak Lu. Allah. Nggih. Kalah karo Pak Makrus aku. Makrus ya apa? Loh, apa ki? Nggih. Oh ya. Oh kebablasan. Saliman wae sampai diting lho aku Mas. Niki Gosipul masih duduk, masih lenggah? Masih. Oke. Mbok mriki, Gus. Enggak, nanti aja saya dari sini, tapi gini, saya matur nuwun ya. Selama Oke. ini, Gimana? nek kate turu ngono iku aku kadang Heeh. sering ngrungokno Gus Baha. Setelah itu ya ini Mbak Niken sama Mas Akbar. Pripun, Gus? Jadi saya terima kasih Nggih. panjenengan berdua sampai sini. Nggih, Dan sami-sami, Gus. Kami memang pengen banget panjenengan rawuh di Kota Pasuruan. Amin. Bersyukur. Amin. Nggih. Jadi kadang kita itu kalau mau tidur itu banyak yang kita lihat di YouTube, di Nggih. TikTok ya. Saya sering kalau malam pas ada waktu saya sering dengarkan Gus Baha. Nggih. Nah berikutnya saya juga sering dengarkan panjenengan kali Mbak Niken. Amin. Maka itu kita gembira sampai di sini. Alhamdulillah. Nggih. Matur nuwun, Gus. Matur nuwun.
saya kagum lah, ini saya dengan istri Mas Adi kagum kali panjenengan berdua. Amin amin. Bisa menginspirasi dan sekaligus meneruskan warisan leluhur wayangan. Tepuk tangan untuk semua. Mungkin ada nasihat Gus untuk saya dan Mbak Niken. Ini muda-muda semua ya, Sinda ini ya nom-nom, warang gono nih ya nom-nom kabeh. Saya terus terang terharu gitu loh. Pokoknya seneng tok lah sini wis. Nggih. Monggo. Kenapa? Boten ini terus nek nasihati wong loro kapan-kapan tak nasihati khusus. Wadah lagi aku mau ngerti. Cuman begini Mas Akbar. Nggih, terus pundi Gus? Ceritakan sedikit sebelum Mbak Niken, habis ini kita minta lagu lagi ya. Iya. Ceritanya opo iku mau sing sampean ini. Saya sering nonton wayang, saya suka sekali wayang tapi tidak semua saya ngerti. Iya. Lakon dalam wayang itu. Nah, iki mau apa ini yang panjenengan pembukanya ini tadi apa? Ini kisah potongan kisah serial Angling Darmo Gus. Yang sudah digarap gitu. Angling Darmo adalah seorang raja dari kerajaan Malowopati. Ya, terus mengikuti sayembara di pertapan Giri Kencono. Lah, itu siapa yang bisa mengalahkan Bathik Madrim itu bisa mendapatkan putri cantik yang bernama Setyowati. Tapi di sisi lain Bathik Madrim mengadakan sayembara itu niatnya bukan untuk laki-laki pilihan yang terbaik untuk si Setyowati adiknya, tapi Bathik Madrim mengadakan sayembara itu tujuannya agar tidak ada laki-laki yang melamar Setyowati, karena pada intinya Bathik Madrim dan Setyowati itu ada hubungan asmara. Tapi tidak sepengetahuan oleh orang tuanya si Setyowati dan Bathik Madrim yang bernama Resi Manik Sutro. Kurang lebih seperti itu Gus. Iya. Engko akhirnya piye kira-kira? Mangke dipirsani mawon. Oh siap. Untuk Mbak Niken. Saya ngikuti Mbak Niken mulai masih sangat kecil sekali ya. Nggih, matur sembah nuwun. Sekarang tumbuh dengan cepat dan sekarang menjadi salah satu yang populer di Indonesia. Nah, saya sama istri mau ngundang lagi berdua nanti halal bihalal ya. Amin. Matur nuwun wis, lanjut. Saya di sini ngikuti terus. Oh siap. Selesai. Kula tunggu lho Gus menawi dipun undang melih, menawi dipun napa niku ken wayangan kalih Dek Niken kula tunggu nggih Gusipul. Nggih. Menawi halal bihalal. Kula samar nek batal napa dipanjeri sakniki napa pripun? Beres, aman. Siap nggih. Niki lanjut lagu-lagu Dek Niken nggih. Nggih, lanjut Dek Niken dulu. Lagu yang lagi spiral Dek. Viral. Lamunan Dek. Niki permintaan dari Bapak Saifullah Yusuf Gusipul. Digarap musik wae ben meriah. Siap. Lamunan nggih Dek untuk menghibur para warga masyarakat ana ing Pasuruan. Maju gak apa-apa. Maju. Monggo. Los mawon nggih. Los dol. Nggih. Amit nggih. Dek Victor. Ngeten. Nyuwun sewu nggih, Gus. Nggih, monggo. Jane ning kene yo ketok. Ndak puas. Ya. Lamunane niki versi gamelan nggih. Musik mawon Dek. Badhe nyawer to, Pak? Ora to, Pak. Engko lagi gamelane bar iki. Gamelane bar iki musik wae. Ya. Oke. Dari. Aku dicium. Tetap di situ. Gosipul. Nggih. Mohon Monggo Gusipul. naik ke atas mriki Gus, kula badhe wonten kenang-kenangan kalian panjenengan Gus. Jenengan maju nggih. Nggih. Mriki. Nyun sewu. Monggo. Niki ada sedikit kenang-kenangan dari saya Gus, berupa wayang. Niki wayang Setyaki Gus. Wayang Setyaki. Niki kula mboten bahas napa-napa, mboten bahas perkawis di kehidupan nyata, tapi Setyaki, sosok Setyaki di dunia pewayangan adalah sosok yang gigih, sosok politikus yang hebat, dan sosok santrinya Prabu Kresna. Nggih.
Tokoh Setyaki niku. Jabatanipun kalau di Kerajaan Dwarawati niki menteri, Gus. Ah, Setyaki lho ya, Setyaki. Niki nggih Setyaki, senes Gus Ipul. Tapi duka nek benjang nggih, matur nuwun Gus. Niki ada kenang-kenangan niki ada inisial saya, Ras Raden Akbar Syah Alam niki. Nggih. Mohon diterima nggih Gus. Kagem tandha kurmat Nganjuk Pasuruan. Matur nuwun. Di foto to cah, di foto. Di foto. Nggih, nyuwun. Hah? Oh itu, ya. Oh foto, oh nggih. Nggih. Mereka yo. Ya. Nyanyi mana yo? Lagu apa? Napa? Wingi apa sih? Pelanggaran. Pelanggaran. Oh ya njaluk pelanggaran ternyata. Pelanggaran Lintang Asmara. Ya wis kabeh monggo wis pokoke. Oh nggih, niki los nggih. Los. Ngantos jam sekawan. Pun matur nuwun iki semangat semua. Matur nuwun nggih, matur nuwun. Nggih. Matur nuwun, Mbak. Nyuwun barokahipun pangestunipun nggih, Gus. Sik, ning kene sik. Napa? Ya ditahan ning kene sik. Duet. Oh nggih. Duet. Baik. Oh iya, kita tadi kan sudah foto bertiga, kita belum foto berdua. Di foto ya. Sik lem madhep rono. Mati ya? Mas, mic-nya mati nggih, mic-mu sik lho, Mas. Mic-nya mati, mic-nya. Oh iya. Ya, foto dulu. 1, 2, 3. Nyanyi dhewe apa? Mah. Nyanyi apa? Duet. Berarti Lintang Asmara ya? Ya wes. Oke. Yo terakhir duet yo, terakhir yo. Kok terakhir toh? Yo aja akeh-akeh. Pinates sak jame. Ayo Lintang Asmara yo.
Aja deloki aku kintil neh kowe kok. Ora pisah ya Kang Mas. Iya Yayi. Siang pantoro ratri mongke ling manis ati setiaku bisa anduweni sang sikilmu dia Sulaksmi Kang Salindri. ini kan Salindri apa ngerti Udah ya, wis tak turutin loh. Sudah. Udah, yo kembali Udah, yo bobok, kembali. bobok yo. Iso bubuk lho. Makasih. Istirahat dulu. Ayo sinden berempat jumeneng kanggo penutupan pepeling balik rasa ning gamelan. Yo, berempat. Yuk langsung wae tak tuntak. Yo. Kanggo penutupan. Ya. Tarik Subhanallah.
Jogene ditambah sholat sunae Dasar bondo iku perintah agama. Eling bondo ing donya mung sedelo. Sabar lan tawakal, pasrah sing kuwasa. Yen kepengin besok munggah swarga. Setengah jam dinggo nutuk nih lakon. Nah, ya. Yo, jajal serial Angling Darmo. Iki piye lelakon sak rampung iki? Yo disawang dimatke bareng-bareng ya Mas Gareng Dik Bagong. Ya truk. Heeh Mas ya. Kencan rasane, kencan jiwane, kencan kabeh para warga masyarakat ana ing Pasuruan ya. Niki kersanipun kados pundi Ndara Angling Darmo. Tutna sak lakuku Kiai, panjenengan ingsun bakal mlebu ana ing alas. Goleki sato wana buron alas bakal tak pikut. Sun gawa ana ing negara Malawapati. Kabeh iki mung kanggo nuruti pamintane garwaku Yayi Setyawati. Kula namung tut wuntat lampah paduka Ndara, Tarunana Windanana ora bakal bali yen durung kasembadan ing sedya. Sumangga kula dherekaken, Gus. Sikra kang kala tumingal
Semana padha mirah ingsun Katen pas pokong mijil tubuh dahan tanpa karya sangkang rinemakan Gusti ya jagat dewa Bathara ya jagat pramudita mboten dugamana kula saged kepanggih kalian sedulur tunggal pegurun kula Paduka Sang Angling Darma inggih Kakang Nagaraja winantuing sami-sami mumpung kepanggih kalian andika Sang Angling Darma kula badhe sambat kalian Paduka Sang Prabu. Agyatri sangapi rangu rinangkul ginempit kempit ing babakan punapa Kakang garwa kula bojo kula pun Nagagini sampun benten kalian adat saben Nagagini sampun boten ngajeni jejering wong lanang ingkang minangka dadi pepayunging kulawarga lah sak menika garwa Paduka Nagagini dhateng pundi kula inggih boten sumerep teng pundi-pundi nggih boten nate pamit menawi mekaten sumangga kula kanthi nyenyuwun dhateng purbaning Gusti kang akarya jagat mugi-mugi niat kula anggen kula kepengin biyantu Kakang Nagaraja andadosaken katentreman tumrap keluarga Paduka Kakang Nagaraja. Aduh matur nuwun sinuwun. Malane ngerat legeteking jagat gelah-gelahing bumi panuksmaning jajilanat sukertaning bawana layak to layak Kakang Nagaraja mesgul atine tinemune kaya ngono tumindakmu heh Nagagini kae tak sawang Nagagini lagi tumindak selingkuh karo Nasmara kelawan Ula Tampar kula tampar bosen urip kowe tibani jemparing kelakon ilang nyawamu dening Sang Angling Darma kowe. Waduh. Tadya turut-turut miturut anut sumarah mring Gusti. Waduh,
ngaturaken panuwun dumateng Sang Prabu Angling Darma sampun paring pengayoman dhateng kula. Kula sanget boten nginten tinemunipun nesta pakartining garwa kula pun naga gini. Wani slingkuh lan ula liyane ula tampar kurang ajar. Sampun Kakang, sedaya lelakon menika adile namung dilakoni. Sejatine ingkang nandhang reribet boten ngemungaken Kakang Nagaraja. Nanging kula pribadi Angling Darma sak menika inggih nembe nandhang pepeteng. Perkawis punapa sinuwun, kula aturi paring dawuh sampun ngantos rikuh kang sarta pekewuh. Kakang, kula ngantos dumugi wonten madyaning alas bebedak saking kewan. Kula namung mituruti pamintanipun garwa kula pun Setyawati. Krana wiwit kaboyong dados garwa kula, Yayi Setyawati dereng saged ayem lan jenjem manahipun. Malah sak sampunipun dados garwa kula, ngantos sepriki Yayi Setyawati dereng nate ngladeni dhateng kula ing jejering garwa. Lajalah. Waduh sinuwun, langkung prayogi cobidipun teliti kapribadenipun Yayi Setyawati. Awit paduka menika ratu kondang lan kuncara, dasar sugih tur wibawa ing sarira. Ewa semanten Setyawati boten purun ngladeni handika. Kula namung nyuwun pamuji saking paduka Kakang Nagaraja sinuwun. Awit paduka menika sedulur sak peguron kalian kula, menapa purun kula paringi cekelan sinuwun. Cekelan napa Kakang? Wujudipun Aji Gineng utawi Aji Sulaiman. Menika dayane paduka saged wawan pangandikan kalian saking kewan lan gegremet. Sak sampunipun kula paringi Aji Sulaiman, kula atur enggal kondur wonten Praja Malawapati. Awit batin kula kraos boten sekeca. Nuwun inggih Kakang, kula aturi nampi Aji Sulaiman menika sinuwun. Saiki aku ora gagas bojoku. Arep bali ya karep-arep minggat dudu urusanku. Saiki aku malah mesake marang nasibe Sang Angling Darma. Ratu Malawapati jebule nasibe padha karo aku. Yo, gandeng Prabu Angling Darma wis bantu karo aku. Genti aku bakal bantu karo kowe Sang Prabu. Aku bakal bantu panjenenganmu nganggo caraku dhewe. Tak disiki lakumu tumuju negara Malawapati Sang Prabu. Angudhari jasriwut Purwati rawat wawati ing ngantos cumengklungen anggen kula nunggu Kakang bathik madrim. Kangen manah kula kalian handika Kakang madrim. Bojomu ning ndi bojomu?
dalem. Bojomu ning ndi? Dateng alas beburon satu kewan. Janjane sedaya niku namung reka daya kula supados kula saged endha ngladeni sinuwun Angling Darma. Lan wonten wanci ingkang mironggan kagem srana cecaketan kalian panjenengan Kakang Madrim. Kowe mesti kangen karo keringetku kowe mesti. Aja ngono aku gelo aku. Mara gage manjing ana tilam sari numplake rasa kapang kang sawetara pinisah wong ayu. Wah, tabuhane bengi iki rumangsaku oleh kompak. Jebule penabuh Astabrata ki khusus nabuhi cecek. Nek ku nyawang apa kleru to? Lho, kae Ndara Setyawati. Wah, ora apa. Lah kok ngono kelakuane? Wong wedok kendho kembenmu kowe. Olaruto saking kutha Sakuragala yen tanah mutusa sang Sri ing sinuwun Angling Darma aku bakal kandha. Aku ngejak omong panjenengan krana aku wis ngerti yen to panjenengan sumurut marang basaku. Krana sang Angling Darma wis anduweni aji gineng utawa aji Suleman. Sajake bojomu Setyawati sing ora gelem ngladeni marang panjenengan krana ora karenan atine mbok pek bojo. Cangkemmu guneman apa? Sinuwun panjenengan kroyo-royo golek buron alas. Kabeh mau mung reka dayane bojomu supaya ora kok senggol ragane. Nganti mbok labuhi adus keringet ning nyatane sing kok labuhi picak atine. Saya elek tembungmu. Kowe nganggo dasar apa ngucap kang kaya mangkono? Sumurupa Sang Angling Darma. Bojomu ora tresnani panjenengan. Merga bojomu isih sambung tresna karo wong-wong sing ngarani kuwi kaya dulure dhewe. Aja wong waton kandha kowe. Sing mbok karepke mesti patih Bathik Madrim. Kae ngono sedulure tuwa si Setyawati. Kowe mung sak kewan cecak aja ngenggokke barang bener. Oh, lah dituturi kok ngeyel. Mula dadya cecak ben ngerti tembung bener.
Wes, nek ora tak tuntun lan tak dadekke cecak, panjenengan ora bakal weruh lelakon iki. Iki kabeh saka wujud panuwunku Sang Prabu, merga panjenengan biyen ya wis mbantu panandangku. Wis iki sawangen bojomu kaya ngene iki rampung ana dhewe perkarane. Setyawati. Oh. Duh Gusti. Apa dosane Angling Darma? Bisa nemoni pelakon kang kaya mangkene. Setan abote panandang kaya wong mikul bumi, lemes ragaku kaya linolosan otot bebayuku. Setyawati, rampung ana perkara iki. Punika tawarnane Begawan Manik Sutra kang lagya manekung mring dewane, kang den adhep muhung uruping geni, kang mangalat-alat kaya rambut banaspati. Dasar den soki kalian mertega suci, gandane kayu garu gabrak tumanduk grana. Klomat kelamet latine Sang Manik Sutra, tansah hangidung suci mantra rahayu. Ucap ing tengah wengi kang sepi kedadak, langit ketutup pedhot ireng gembuleng katon peteng. Rembulan mus ora ngegra padange, barengi suarane pambaunge asu wajak. Wonten wanita jerit lampahe suku geter saya abot. Nenggih punika Sang Setyawati kang ngrungkepi padane Sang Rama. Apa? Mboten pantes dados anak paduka. Dosa ingkang kula sandhang nalika taksih prawan, kula sampun wani ngapusi dhateng paduka Kanjeng Rama. Elek-elekipun manita menika ingkang boten jujur ing tumindak. Saderengipun ginarwa Prabu Angling Darma, kula sampun sambung asmara kaliyan Kakang Bathik Madrip. Boten namung tresnanipun sedulur nanging tresnanipun jalu kaliyan estri. Mila ngantos Kakang Bathik Madrip ngawontenaken sayembara perang. Awit boten lila menawi kula kagarwa tiyang sanes. Pinten-pinten dosa sampun kula sandhang.
Kula sampun damel cuwanipun Kanjeng Rama. Setyawati damel gelanipun Prabu Angling Darma. Setyawati damel kuciwa manahipun Kakang Badhek Madrim. Kula damel wirang mung sak negara Malawapati. Nalika kula andun asmara kalian Kakang Madrim ing Tilamsari. Konangan dening Prabu Angling Darma. Kula wanita nesta, kula wanita ingkang jejembri jagat. Setyawati! Setyawati! Kanjeng Rama. Nangisna ngisi sapa kabacuti tinggal mulih marang mula nira tangeh yen gelemo bali ngrarujit jroning ati yen kelingan labet ipun wala-walaku watop nuruti lakoning urip heman urip pisan nggodhog lanang wonten lepat nyuwun ngapunten billahi taufik wal hidayah waridho wa inayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.